Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allah Ta'ala kitabil karim ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du. Bapak Ibu jamaah salat subuh rahimakumullah. Alhamdulillah kita menjalankan syukur wonten ngarsatan Allah Subhanahu wa taala tentang saparing nikmat rahmat hidayah. Sehingga kesempatan enjang menika kita saged salat kanthi berjamaah. Mugi estu kasih niat kula panjenengan ikhlas pados ridhanipun Allah tansah nyaket amal kula panjenengan dados amal saleh ketipun tabi Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Salawat wa salam mugi katut menawi dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhateng para keluarga putra sahabat lan mugi-mugi kula panjenengan samangke angsal syafaatipun wonten ing dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Konsulipun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika al-mar'u 'ala dini khalilihi. Seseorang itu bergantung pada agama temannya. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Maka salah seorang di antara kalian hendaklah melihat siapakah orang yang diajak berteman. Akhir-akhir menika Bapak Ibu kula panjenengan mendengar berita masalah klitih dan menika ndadosaken keprihatinan kula panjenengan selaku tiyang sepuh. Dan ini menjadi PR bagi kita dan satu permasalahan yang perlu kita antisipasi. Anak wonten ing Quran menika wonten tipe-tipe, ada beberapa. Yang pertama anak yang qurrata ayun. Tentu menika dambaan setiap orang tua. Ketika dilihat menyenangkan anak menika sregep salat, sregep ngaji, maos Al-Qur'an. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun. Menika tipe ingkang sepisan. Nomor kali onten anak menika Allah ngendika innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sak temene anak-anakmu banda-bandamu mau dadi fitnah, dados ujian. Ujian datang tiang sepuh. Malah onten tipe ingkang nomor 3 inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Onten sebagian pasangan-pasangan lan anak-anak menika dados aduwwan lakum, mungsuh dados menika kalian kula panjenengan. Lan menika Bapak Ibu estunipun menawi kula panjenengan menika gadah anak-anak ingkang sae. Menika kebahagiaan boten namung dipun raosaken wonten ing alam donya, ananging kebahagiaan menika ugi dipun raosaken wonten ing alam kubur ngantos wonten ing dinten kiamat. Anak menika menawi anak ingkang soleh Bapak Ibu. Lan anak ingkang soleh menika cirinipun salat. Niku nek kula panjenengan gadah putra-putra ingkang salat niku nyicil akhir. Sebab anak niku badhe nyuwunaken ngapunten dhateng tiyang sepuhipun niku nek do salat. Menawi boten salat boten ajeng nyuwunaken ngapunten. Rumusipun Bapak Ibu tiyang ingkang sampun kesupen sudah lupa kepada Allah niku lali karo wong tuwa. Tapi orang atau anak ketika dia sudah ingat kepada Allah, dia menika ugi badhe ikut dateng tiyang sepuhipun. Nah, anak menika menawi anak ingkang sae menika ndadosaken pahala ingkang mengalir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika idza matal insanu in qata'a amalu illa min salasin. Menawa tiyang meniku Bani Adam niku sampun tilar donya pedhot amale, mboten saged ngaji, mboten saged salat, maca Quran, sedekah, mboten saged napa-napa.
Anaknya ternyata Bapak Ibu, senajan tiang niku sampun tilar donya, sudah meninggal dunia neng alam kubur, tesih onten kiriman pahala. Tesih onten pahala ingkang mengalir saking pundi? Siji sedekah jariyah, nomor kalih ilmu ingkang bermanfaat, nomor telu waladun sholihun yad'u. Anak ingkang tansah nyuwunaken pangapunten dateng tiyang sepuhipun. Nah niki. Terus nek kula panjenengan niku didik anak, ngupakara anak lajeng berusaha dadosaken anak ingkang saleh lan sholihah, dipun biayai, dipun ragati, ya, dipun upayaaken dados anak ingkang saleh. Setiap anak menika ndamel kesainan maca Quran niku wong tuane oleh pahala. Padahal satu huruf Al-Qur'an menika pahalanipun setunggal. Man qara'a harfan fi kitabillahi falahu hasanah. Orang yang membaca satu huruf dari Al-Quran falahul hasanah, mendapatkan satu kebaikan. Fal hasanatu bi asri amsalihah, dan satu kebaikan dipun dipatakan ngantos dumugi sedoso. Itu Quran Bapak Ibu. Dan setiap anak menika dalam kesainan nggih menika yang sebutipun angsal pahala. Ikutan alam kubur. Bincang wonten ing dinten kiamat Rasulullah SAW ngendika innar rajula la turfa'u darajatuhu yaumal qiyamah. Wonten tiyang niku sesuk ten dinten kiamat itu mendapatkan kedudukan yang tinggi. Sampai kaget. Bimahada. Ya Allah, kenapa saya punya kedudukan tinggi seperti ini? Lajeng dipun nindakaken istighfar waladika laka. Karena anak-anakmu itu memohonkan ampun untukmu. Sebab Bapak Ibu, anak ini kudu nyunaken ngapunten, ya. Monggo kula panjenengan satu sisi sebagai orang tua, tapi satu sisi kula panjenengan dados anak saking tiyang sepuh kula panjenengan. Ampun ngantos kesupet, selipkan doa terus nalika kula panjenengan sujud, nalika kula panjenengan sepertiga malam ingkang terakhir antara adzan dan iqamah, waktu-waktu ingkang sae mustajab. Jangan lupa doakan orang tua. Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma firli, ya Allah mugi panjenengan paring ngapunten dhateng kula. Wala walidayya lan dhateng tiyang sepuh kula, warhamhuma lan mugi panjenengan paring rahmat dhateng tiyang sepuh kula kama rabbayani shaghira. Kados dene tiyang sepuh kula ngupakara kula nalika kula tesih alit. Ini Bapak Ibu wujud kula panjenengan dados anak ingkang sae, bekti dhateng tiyang sepuh nalika sampun tilar donya doakan. Nah Bapak Ibu pripun anggenipun kula panjenengan dadosaken anak-anak menika anak ingkang sae. Pertama Bapak Ibu didoakan. Ampun ngatos kesupen Bapak Ibu dengan doa yang tulus, doa yang ikhlas. Apalagi orang tua mendoakan anaknya. Minimal kula panjenengan dengan Nabiullah Ibrahim, Rabbi habli minas solihin. Ya Allah, mugi panjenengan paringi dhateng kula anak-anak ingkang saleh, anak-anak ingkang salihah. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, jadikanlah aku dan keturunanku muqimas shalah, orang-orang yang menegakkan salat. Atas dipun Bapak Ibu berdoa kepada Allah. Nomor kalih monggo Bapak Ibu pendidikan, ya, pendidikan tentang masalah Islam, mulai saking akidah, akhlak, tauhid, ya. Fikih menika sudah kita ingin menika dipun ajaraken. Nek kula panjenengan wonten mampu saged menika dipun titipaken wonten ing lembaga pendidikan Islam, wonten ing TPA, wonten ing pendidikan formal, non formal, ingkang intinipun anak menika saged mangertosi tentang masalah agami Islam, Bapak Ibu. Niki penting. Ternyata apa yang diberikan ketika anak itu masih kecil itu nanti yang akan diingat ketika sudah besar. Ketika oleh godaan-godaan berbuat dosa, korupsi, ya, mengambil harta orang lain, akan diingat apa dulu yang menjadi pesan guru-gurunya ngaji, ya. Besok orang yang korupsi tempatnya neraka, orang yang menyuap dipun ancam oleh neraka, itu yang akan diingat Bapak Ibu. Nah, ini menjadi PR kula panjenengan. Kita menyekolahkan anak bukan hanya saja anak mereka dados anak ingkang pinter, tapi bagaimana kula panjenengan niku gadah putra ingkang sae, anak baik Bapak Ibu. Punten, nek kula panjenengan yang dikejar anak itu pinter, nanti kecelek Bapak Ibu.
tapi tolong usahakan di samping pinter tapi juga baik. Ngapunten, Indonesia tidak kekurangan orang pinter, tapi Indonesia kekurangan orang yang baik. Wontenipun orang yang korupsi, banyaknya orang yang mengambil hak orang lain, itu karena orang-orangnya tidak baik, orangnya tidak soleh. Ini menjadi PR kalau panjenengan. Monggo. Nah, salah satu fenomena yang terjadi ugi Bapak Ibu untuk masalah remaja, meskipun masalah aktivitas di masjid, banyak sebagian keluhan dari takmir masjid, termasuk tenggene kula dan sekitar masjid-masjid daerah niki, nggih menika kekurangan generasi untuk meneruskan nggih menika dakwah, terutama masalah muadzin, masalah imam, masalah khutbah Jumat. Niki monggo Bapak Ibu kita antisipasi. Ya. Menawi kula menika nggak ada tunggalipun pandangan. Salah satu faktornya ada kekosongan nggih menika antara remaja dan pemuda. Menawi pengajian anak-anak TPA, hampir setiap masjid di sekitar Tirtonmolo menika sampun wonten. Pengajian Bapak Ibu alhamdulillah sampun kathah. Akan tetapi untuk pengajian remaja dan pemuda ini yang belum banyak. Sehingga monggo Bapak Ibu kita antisipasi ketika anak menika sampun lulus utawi sampun wisuda TPA, jangan berhenti belajar. Wonten ing Berisi sudah kita nggih menika wonten pendidikan pasca TPA Bapak Ibu, ya pasca TPA sekitar 2-3 tahun. Harapanipun Bapak Ibu, anak menika ketika sudah terbiasa TPA nanti sudah nggih menika terbiasa ugi belajar. Kita tampung di situ pasca TPA, anak kita kenalkan tentang fikih, tentang akhlak, tentang tauhid, ya, tentang termasuk nanti belajar pelatihan anak menika saged adzan, saged dados imam, saged khutbah, termasuk ruti jenazah. Nah, ini kita siapkan Bapak Ibu, ya, nanti kemudian masuk pada pemuda, dan kita sudah siapkan pendidikan namunipun kiai menika kajian Islam, menika kajian intensitas agama Islam. Nah, niki sebatas napa ini antisipasi Bapak Ibu. Nah, niki mboten kula panjenengan penggalihaken. Tidak kita pikirkan nanti kita akan kehilangan generasi Bapak Ibu. Sampai panjenengan sebagian masjid itu sing ngurusi tiyang sepuh Bapak Ibu, ya, umur 50 ke atas, ya. Jarang anak-anak pemuda itu udah ngurusi masjid gitu. Niki monggo Bapak Ibu, kita rekrut anak-anak kita didik, tapi dan kita kader Bapak Ibu, kita kader. Iki. Menawi kula panjenengan kekurangan pengampu, insya Allah di Masjid Taslim kita sudah mengadakan namanya kader dai masyarakat, dipungsikan Kadimas, dan itu mendidik khusus nggih menika kader-kader dai Bapak Ibu. Harapannya nanti setelah selesai pendidikan di situ, mungkin Sabtu Ahad Bapak Ibu, nanti akan kembali ke masjidnya masing-masing untuk memakmurkan masjidnya, ngampu TPA, mendidik anak-anak. Ini sebatas nopo kalau sampai kita terjadi kekosongan. Makatan Bapak Ibu, mugi-mugi wonten manfaatipun, mugi-mugi kula panjenengan paringi putra-putra ingkang saleh lan salihah, dipun paringi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, dipun paringi enteng tansah ibadah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.